apa kok yo nganti 16 kuwi. Wah, lah kowe nek ora ngerti. Kowe nek ngerti anake gareng esuk ngisin-ngisin kae terus. Prol metu saka omah seragam wudho kabeh. Wudho kabeh do njukuki gogrokan sawo kuwi lho. Ayo karang nek esuk ora ana panganan kok yo Le. Mbok yo kabeh. Kabeh. Pasang terminal. Menambiar. Pasang kok terminal spiral iki lho. Ha iya, bojoku iki nek pasang spiral iki awake kuru. Terus ming kaya mototok kae medeni. Ayo ngombe pil suntik karo dom wedi. Jahit ora gelem kok kon suntik. Weruh dompe koplok kok. Ayo nganggo nganu jenenge iki pil apa? Wingi tak daftarke, tak goleke pil kabeh. Lindoko sanggon-gon. Terus bojoku ora ngombe pil totoli pitik, bojoku meteng pitike ora ngendhog. Modar wis. Ayo ora kaya ngono kuwi. Ayo kowe sing kabeh. Kowe sok saiki wis tentrem kok, terus ya syukur. Sing barep kelas 3 SMA. Weh, sing nomor 2 kelas 2 SMA. Sing nomor 3 1 SMA. Nomor 4 3 SMP. Nomor 5 2 SMP. Kok setahun brojol to, Reng? Ayo kowe sekarang ya adem e. Ha iya, adem ya ora njur kegiatane kaya ngono terus ora. Sabenake dhewe ora. Apa ora tele-tele. Ayo bojoku ganggu kok senengane. Nek nang omah nganggo rok pendek kae, Pak. Aku ya ora kuat ta, Tru. Ha iya. Apa piye-piyeno kae wong lanang iki wong waras e. Heeh. Slamet, Gong. Pengestumu apik. Syukur. Anakmu telu wis kuwi cukup rasa tok tambahi. Hah? Rasa tok tambahi. Ora iki arep duwe siji nae, Tru. Oh. Bojomu meteng. Udu, asih meteng anakku. Anakmu, anakku. Ha bojone ora ana kelas loro SMA e. Lho. Kok iso? Wah, wis jane pergaulan bebas sing barep lanang. Ya syukur. Saiki nang ndi? Nang polsek. Ngopo? Lah ya karang wong bodho. Le arep mlebu kuliah ngendi? Kuliah perguruan tinggi, Pak, njupuk apa? Sak karepku ya, Pak. Ya wis, manut. Aku mulai njupuk komputer. Njupuk mesin-mesin kuwi go nang omah ya jujul polisi. Oh, lah nyolong to ora njupuk fakultas kuwi ora. Ora nang pancen mencuri. Ya wis ben tro malah dididik karo bapak polisi men. Nakale ra jamak-jamak. Ha iya. Sing nomor 3. Nomor 3 isih wingi nane lelabra urung suwene lahir paring umur 3 taunan. Oh, ya syukur. Heeh. Sehat bocahe. Sehat. Saking sehate nglidike ra jamak-jamak. Umur 3 taun wis iso nulis kok, Tru. Oh, kae omah kae ra ditulisi Ki Bagong Edan kae ra anakku kae. Oh, to. Wah, jan wis mirang-mirangke pokoke. Ya wis ora apa-apa, Gong. Sing jeneng wong urip ning alam padang iki ya pancen kudu ngono kuwi anak ana sing abekti ana sing ora. Ning kabeh kudu tok tresnane. Pancene ya ngono. Ha iya. Yo. Tetembangan suka-suka parisuka wektune ndak slangoyak ya, Tru. Iya. Ora kaya nang nggone dhewe ya paling setengah jam 4 ya, Reng. Ha iya, jam 4 wis terjang adzan subuh ngelingono. Ya dhewe sowan ning bumi wali. Lho, dadi aja nganti nerjang salat subuh sadurunge adzan subuh iki wis adhe paripurna. Panggung iki wis sepi. Oh, ngono ya. Heeh. Ngendikane bapak wabu mamula apa-apa iki dicekat-ceketke. Ya. Ya, tetembangan sing kepenak. Ayo. Urut saka sapa, Tru? Saka sing tuwa. Aku? Ya. Siap. Tak ngaturke Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Ndak meng kepat. Kabeh iki ya sumuk anggape ora. Heeh, ya sa, jumeneng mengarep. Ojih. Jumeneng malih. Heeh, ojih. Ayo wing. Kowe ra mumet wong gagas Elisa. Aku omongan 2 menit e ndasku buyer lho. Kok kowe kok betahe ra jamak-jamak? Ya ora ya, karang bocah ya wajib dituntun. Nek mumet ndase ditinggal Mas Bagong. Hah? Mas Bagong nek mumet ta se tinggal wae. Kasep kok. Eh, kok ora ngajar kae. Aku ki wis ngejak bendina, tak bayar sing ngendas-ndaske juragan. Ya ora apa-apa. Aja nesu-nesu. Ora.
nembang apa sah sing apik sing kepenak. Ya. Wau wonten pamundutan ingkang dereng dipun aturaken nggih menika Sriuning Mustikaning Tuban. Apa? Sriuning Mustikaning Tuban. Mustika Tuban. Ora nganggo mustikaning. Oh iya. Ngono ya kena. Ya. Nganggo mustikaning ya ora apa-apa. Ya. Dibawani ya. Sinau salah wis diganti sorry putri kang sulistieng warni meno meno blasteran saka Sulawesi. Ha iya. Kok iso tekan tanah Jawa? Biyen S1-ne cukup pedalangan. Sekolah wayang. Ha iya, cah. Bocah modern sekolahe wayang. Terus ketemu awake dhewe pas penelitian skripsi nyupuk nulis tentang awake dhewe. Heeh. Terus neruske neng jurusan psikologi. Ayo dhewe rumangsa to dadi dalang edan. Omong dhewe diwangsuli dhewe terus meresake nang psikologi, sekolah nang psikologi, lulus S2. Oh. Ya, rawat jalan dhewe. Hah? Rawat jalan dhewe ben ra gendeng-gendeng banget. Nah, ben ra gendeng-gendeng banget. Gendeng ki mongko nang dhuwur kono kan gendeng gendeng, kuwi nek kono li ngarani gendeng. Oh iya. Terus putra kanjeng sira lawe neno neno tak prangkung pacana bebelo bebelo wiratmaya tan burung sri tan burung sri hune dadi mustikaning Tuban. Ya, mangga. Sri Huning Mustika Tuban. Yeah.
sampun katuraken.